Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel ini keluarga sederhana. Di pemirsa yo alhamdulillah mae wis rampung. Nek beresin ngisor karo ki mang udan deres pemirsa ning kene dadine racak kabeh ngelapis bareng kalir soalnya kan nampu udane deres banget. Terus ki mang yo ngethoki kembang sing garing-garing ngono kuwi pemirsa. Jadi seperti biasalah penggaweane nek melak wong ngono ki piye. Intine yo resik-resik. Lah berhubung iki mau mae seperti biasa duhur yo. Duhur ki mae yo urung duhur ki mang arep duhur pemirsa. Jadi ibu seperti biasa berangkat. Tadi aku medun mbukakno pintu. Wis kaya ngene tiap hari. Siapa bilang mae tidak kerasan ya. Wis dilihat saja tanggal mainnya. Tapi mae nek eling-eling bayaran yo mesti kerasan mae pemirsa yo. Soalnya sebentar lagi mae sudah mau gajian. Jadi intine karek sedelo ongkas nampa bayaran jeripayahe mae ning Jakarta. Dadi yo mae yo bersyukur pemirsa yo pertama mlebu langsung dikei bayaran sing menurut mae kuwi lumayan akeh. Luwih saka 2.000 pemirsa intine. Jadi mae yo wis alhamdulillah soalnya demi masa depan pemirsa ya demi cita-citane keluargane mae ya pemirsa. Muga-muga engko nek iso mae bismillahirrahmanirrahim ngantek setahun apa 2 tahun kaya ngono ya pemirsa lagi mulih ngono piye ya rasane. Terus seumpama seandainya ya pemirsa seandainya gajine mak iki ora dikirimno lumpuke lumayan menawa ya pemirsa 2 tahun nak wis ketok ya pemirsa. Nek ning Hongkong ngono kuwi kan kontrake sirine 2 tahun apa 3 tahun kaya ngono. Dadi mak kadang mikir pemirsa yo mikir ki pengen jajal ngene, jajal kok setahun terus jajal kok 2 tahun kok ngono. Angen-angen seumpama nek gak dikirim iki terus piye? Batahe kaya ngono pemirsa. Dadi ki yo kirimi ning omah ngono ki tega apa ora ya pemirsa. Kadang iki mak mikir, mak mergawe jajal diklumpukno ngono. Diklumpukno kok nek mulih karek grewel ngono. Tapi balik neh sing ning omah yo terus piye? Soale sing ning omah yo padha ae pemirsa yo butuhane ngono mang nyesel. Dadi Pak ya sakjane kerja, cuma kan kerja niki mesine bobrok-bobrok lho pemirsa. Mesine bobrok-bobrok dadi yo gak kena dicagerno. Dadi yo iki mau trimo sekedar berhayal pemirsa yo seandainya. Muga-muga seandainya itu terlaksana pemirsa yo mae diizini tenan karo anak bojo seumpama iki alhamdulillah mae kerasan pemirsa. Pas pertama rasane terus gak kerasan pemirsa yo 2 minggu. Eling omah ae tapi saiki alhamdulillah wis apal gaweane wis bendina ngene iki lah wis ora usah diperintah karek cak. Engko nek krasa kesel yo leren sedelok mari ki manjing neh. Kaya ngono. Dadi nek ditekoki mae kerasan ning Jakarta. Alhamdulillah mae kerasan pemirsa yo. Iki ndek wingi yo mae kondo karo pake pemirsa. Pak, seumpama aku
Engko bodo gak bali insyaallah ya pemirsa. Muni ngono iki maksude telepone. Entuk Pak, saurane piye? Nek pake kan terah karek mae, ora anggo karek tapi ki raut mukake ki rondok beda ngono pemirsa. Muni karekku tapi ki beda kan soalnya ketok gambar ngono. Terus aku muni ya nek oleh anu ya Pak, aku tak bodo gak muleh, engko muleh bar bodo. Soalnya nek bodo muleh kan ruame banget pemirsa ya macet. Dadi nek bar bodo kan lodang apa 2 tahun tak guyoni ngono pemirsa. Apa 2 tahun pisan. Mesisan mae nek iki ning Jakarta karuan. Soalnya adoh aku muni ngono. Terus nyaurine karepem. Lah anake wedok muni ngene, "Mae ngono iki mae. Jarine mok setahun ngono." Nek muni jare gak penak. Dewi nek muni ditinggal mak kuwi gak penak. Kayak nek sing masakno kaya ngono pemirsa. Ya wis intine kaya bocah cilik biasa ya pemirsa kadang ya mak ndang lunga mak gak popo ngono. Biyen ki pertamane ki pas Dewi tak pamit iki muni ngene pemirsa. Ih, mae oleh lunga ning Jakarta kan ngono to pemirsa. Lah dek iki jawabane muni oleh mak ndang gak popo tapi aku tukokno HP kaya ngono. Jadi aku yo mikir pemirsa pas kuwi wah kesempatan iki anak wedok ngijini. Mari kuwi terus aku guakenan kondo Pak aku tak melok ning Jakarta yo oleh karepem mesti ki dhek muni karepku. Mari ngono tenan pemirsa wis gak rencana lah intine mak bar tandur blecet. Ape budal ning Jakarta kuwi tandur dhisik 3 kedhok tak barno dhewe pemirsa. 2 dino. Dadi bar tandur langsung mangkat. Giliran wis iku pemirsa wis ning Jakarta, duwe wis tak tukono HP. Make kan krasa gak kerasan to 2 mingguan kuwi. Terus muni ngene, "Mak nek gak kerasan muleh." Anak wedok iki gambari kuwi pemirsa, tulisan I love you. Mae ngono. Duwi terus di I love you dipanah ning mae. Kaya ngono. Terus tak balesi. Lah maune mbok kon lunga le. Mosok saiki mbok I love you nek ning omahe diperintah angel terus tak guyoni ngono. Dene yo wis yo seperti biasa terus guyon-guyon. Mari kuwi terusan wis bar. Dadi ki yo nek pas anu gak kangen alhamdulillah saiki wis gak kepikiran pemirsa. Gak kaya pertama, gak kaya minggu pertama, minggu kedua. Dadi saiki wis biasa wis gak kepikiran lah intine wis gak pikiran rono-rono. Dadine ya wis fokus kerja dan kerja. Jadi wis kaya ngene. Wis ben wong ape muni ngomong apa ya pemirsa. Sing penting awake make dhewe gak ngurusi awake wong. Sing penting keluargane make diparingi sehat. Diparingi barokah. Wis ape muni apa terserah ya pemirsa. Intine mae arep golek duit bayarane alhamdulillah menurut mae wis cocok kaya ngono. Wis pemirsa iki sedikit bincang-bincang buat si cowok itu loh si cowok ya buat si ganteng bu cantik pokoknya ya. Terima kasih banyak sudah mendukung ya. Mudah-mudahan ento apa berkahi wis didelok pemirsa yo kira-kira iki engko gajine mae bakal tak sepil apa ora. Ana sing muni mak mengko nek bayaran disepil kaya ngono ya pemirsa. Tapi kadang mak mikir engko nek disepil didarani pamer, kok darani kemayu lah.
darani semugih lah kok kaya ngono kan gak penak pemirsa yo. Tapi wis engko tergantung pemirsa yo. Insyaallah engko nek ana wektu bakal tak sepil lah insyaallah pemirsa yo gak janji mae. Cuma yo iki sepurane mae jarang upload pemirsa soalnya yo sibuk dimaklumi ae. Soale melok wong gak kaya nek ning omahe dhewe, nek ning omahe dhewe ngono karuan ya pemirsa. Wis pemirsa tak tutup sakmene wae videone mak iki mau sedikit berbincang-bincang masalah mak kerasan pura. Alhamdulillah mak kerasan. Wis pokok intine kerasan soalnya tak bolak-balik meneh. Pikiranku tak bolak-balik meneh. Engko nek ngaleh yo gaweane anyar meneh, adaptasine anyar meneh, ngapalno gawean anyar meneh, kaya kunci apa-apa anyar meneh. Dadi pusing deh. Dadi daripada ngono mending mae nelateni sing iki sing wis roh gaweane. Wis pemirsa kaya ngene videone mae nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Malekini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mak kabeh, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki yang ngalir kaya banyu putih, agung kaya banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Aja lali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abangnya ben iso ngikuti channel Malekini Family. Wong ngarep abene grodakan pemirsa.